Yo ora akeh-akeh. Ndak banyak kata ning temonjo. Dadi sambutan ki ora perlu akeh-akeh. Mergo pancen yo sambutane yo wis akeh. Dadi sithik wae. Iya. Disambung karo penjane Bapak Kades, Bapak Haryanto selaku kepala desa ing desa Gelang Kulon. Heeh. Iki diawiti saka RT-ne bersih desa, dipujekke taun ngarep Mbah Haryanto kuwi yo ngenekke bersih desa. Ngono. Ning ya kuwi abot, Nduk, desa saiki iki arep ngadani bersih desa ling nanjake saka pemberdayaan sing ditanjake saka dana desa rekoso. Nadyan to kuwi jane saperangan kena dienggo bersih desa lumantar UMKM, pemberdayaan kuwi ora luwih saka 3%-e kena nggo bersih desa, ning saiki serana apa-apa. Ngono. Jadi kepala desa saiki iki mung plompang-plompong. Ngono. Wis ora nek dana sing dikanggo infrastruktur iki wong ora ana babar pisan, mergo ditanggake kanggo KDMP, Koperasi Desa Merah Putih. Ya, kaya ngono. Jadi rata-rata per desa iki memperjelas dimen warga masyarakat ki paham lan tahu, mengko kok njur maido karo pemerintahan desa setahun kok ra mbangun blas mergo ora enek apa-apa, dana desa dikeruk kanggo Koperasi Desa Merah Putih. Dadi ratake per desa ki kuwi umpama desa gedhe, desa sing amba kuwi ora luwih sangka 20 karo 25 yuta. Dene lek desa cilik kuwi pol-pole 10 yuta turane nggo apa coba? Iya. Mula Mbah Lurah iki meneng. Umpama ora nek kegiatan, ora nek bangunan, warga masyarakat ora kena menyalahkan pemerintahan desa. Ngono, dadi rata sak Indonesia kaya ngono kuwi. Mula dadi kepala desa saiki kudu pinter-pinter golek link dana aspirasi atau bantuan keuangan. Ngono, baik dari kabupaten, provinsi maupun tingkat nasional saka pusat. Kuwi yo lek entuk, monggo ngajokke proposal kuwi yo mung ala atung. Dene lek entuk ya alhamdulillah, ora ya ora kena ngresula. Iya, kaya ngono ya ya. Mula dipujekke manunggaling warga masyarakat ing desa Gelang Kulon lumantar Bapak Kades kang minangka sesepuh kang mayungi gawe abang ijo ning gawe tentrem lan orane desa kuwi wajib disengkuyung karo warga masyarakat. Ngono. Dadi angger wargane iki nyawiji tetunggalan kanggo desa ora poyok-poyokan kuwi mengko bakal tuwuh katentreman, tuwuh keadilan utawa kesejahteraan kanggo warga masyarakat ing desa Gelang kene ya. Sing neng dhuwur ndingkluk Mbah Lurah sak perangkate. Warga masyarakate ndangak. Angger wis klop antara ndangak karo ndingkluk engko mesti dadi. Ngono. Tegese iki dadi rembug lumantar nggone musyawarah apa to sing ana kepentingan kang luwih utama digunakake kanggo desane. Mula kepala desa ki anggere wis njabat sebagai kepala desa ndonga ora kanggo awake dhewe, keluargane dhewe, ning kanggo warga masyarakate. Mergane tanggung jawabe wong sak desa ki sing mikul kuwi kepala desa. Dadi ora mung tanggung jawab lahir, ning ya tanggung jawab batin donya ngakhirat. Ngono. Ya, kaya ngono ya ya. Mula dipujekke lumantar bengi iki nggone kepareng anakake bersih dusun ing RT 2 RW 1 ana ing Gelang Kulon, muga wae warga masyarakat dadi lantaran manunggal lahir batin ing antane warga masyarakat lan pemerintahan desa ing Gelang Kulon Sampung Ponorogo kene ya dadi lantaran ya ya. Engko lek ngomong akeh-akeh ndak malah dipaidu, mergo ratake jaman saiki penonton ki ora butuh diocehi, kuwi mung butuh golek hiburan. Krana apa? Jaman ekonomi kang kaya ngene iki sing morak-marik kaya ngene iki warga masyarakat butuh hiburan ben rasane bisa fresh ya, ben bisa tentrem. Kaya ngono. Ya, kaya ngapa nanjake. Etang sak tembang iki mengko dibablaske pundhutane sing sangka warga masyarakat Badekan, gelaripun Bapak Suwondo, tembange Pepeling katur Pak Kades Gelang Kulon, uga kaliyan Bapak Wito PT Wiratama Manunggal melayani pariwisata. Ya, kaya ngono. Ditanjake luwih dhisik garapane dhewe, garapane dhewe. Made in saka Sekar Gadung Indonesia. Apa? Ah, tembange Saya Tresna. Ora ngangen-ngangen kopi wengi kuwi kok nggih gara-gara. Ya. Dadi limbukan iku Saya Tresna karo tembang kaitane karo keluarga, ya kuwi ira-irane utawa judule Mungkrang Mangkring. Wah, ya kaya ngono ya. Nyuwun gungan panjenengane Mbak Pipit Andriani jumeneng karo Mbak Sulis Eva. Sepote Mas, yuk kaya apa dados? Jeng dalu, Mbak Pipit Palupi. Nggih, wilujeng dalu, Pak. Aku yang nyawang awakmu karo kanca-kanca ki do semangat, rumangsa bombong seneng. Sawise prei 5 dina iki bablas, awake dijaga kesehatane ya diopeni, mangan sak mangan diati-ati, umpama ngladeni karo sing lanang ya dipetung aja mben dina ya. Nggih. Ah. Ngaturke salam kagem warga masyarakat ing lingkungan kene, lingkungan RT 2 RW 1 Dukuh Kroyo, Desa Gelang Kulon, Sampung, Ponorogo. Kaya apa? Nggih, ngaturaken wilujeng dalu, Pak, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu rahayu rahayu. Sampun. Sampun. Ganti Mbak Sulis Eva. Kula Pak Minto. Nggih. Ngaturaken wilujeng dalu, Pak Minto. Sing dalu. Nggih, iki Ketoke sesuk arep check in. Nggih no, lha mboten wangsul kok nggih cek dulu. Yo cedhak timbangane mulih buak wektu, monggo jarak mayang ning Tumpak Pelem, Sawu, Ponorogo wis yo rasah mulih. Ning kene engko tak goleki ingon karo Mas Tarik Tumpak Pelem. Kok ingon, Bapak? Lah piye? Kok kaya digolek-golekne ingon, kok kaya mesakne banget ngoten sinden-sinden jenengan iki. Nah, lek sampean ku sesuk tak pasrahke ning Mbak Lucy Bra. Paling jeneng paling ndak niku nggih jenengan niku seorang dalang. Sik to kok paling sing rungoku kaya paling jengak. Paling mboten niku kan jenengan seorang dalang nggih to. Niku kudune lak nggih jajak-jajakne anak-anake ngeten iki. Lah kok digolek-golekne nggone Pak sinten mau? Pak Carek, Pak sinten malih? Lho, Pak Tarik Tumpak Pelem karo aku kan wis plek. Ya aku dalang kondang Pak Minto, Pak Minto lho niki. Lah nggih lho, Pak. Digolek-golek niku Pak Carek iki. Jadi sekolah wit SD nganti ning kuliah ki prinsip ekonominya itu sukses. Oh, ngoten. Kita mengeluarkan dengan sekecil-kecilnya, berharap mendapatkan yang sebesar-besarnya. Ini prinsip ekonomi. Ngono lho, Kak. Bapak Ibu sinten sing badhe ngingoni sinden, Pak, monggo, Pak. Sange lho, Pak. Eh, lek sinden ora sah dingoni sapa-sapa, tak ingonane dhewe. Lah nggih jenengan kok dadak digolek ning Pak Carek lho. Ayo, apike iki kan kaya ngono, nek ganto ibumu ki ya tanggung jawab ngono. Bu, kula ingoni ya, Bu. Nggih. Lah iya. Ya mesakne lek ngomong ngingoni aku. Nah, ini Ayo ngono 6 piring kancane sak piring. Mboten ngaten lho, Pak. Mboten kok. Mangane akeh, uyuhe pesing. Iya. Lah terus ora pesing terus piye jenenge uyuh iki? Inggih niki ngaturaken wilujeng dalu ugi dumateng sedaya ingkang sami rawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampun menika sampun dipun jawab salamipun Bapak. Ah, kalajeng bawa Kalajeng Semara. bawa. Ah, Asmarandana. Alah, wong Jawa ki Asmarandana, Asmarandana. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sing penting tumus tekan ati dadi lan mandine. Oh, sami kalih RT mriki. Nek ngarani nyambut gawe mboten nyambut gawe, Pak. Apa? Mbut gawe. Arep mbut gawe nang ndi yu? Mbut gawe nang ndi, Kang? Ngoten. Disingkat ya ya. Singkat cepet kados Pak Apik, dadi RW. Mbut gawe ning endi yu ngono. Nggih. Mbutmu terus. Lah adalah. Pak. Yo, aja pangkah ngomong endang bawa Semarandana. Heeh. Kepranan sajroning ati Ning kene lho yang paling bermakna iki ning kene. Napa, Pak E? Kepranan piye iki mau? Sajroning Kepranan ati. Sakjroning wengi tegese iki kedanan sakjroning suwengi ben bengi rin awan bengi tansah nggodha. Iki biyen zaman aku sik Joko kaya ngene, saiki wis lali ndak ngerti apa-apa iki. Perkara katresnan, perkara wong seneng karo liyane bojo ki aku ora ngerti. Mergo sing tak tresnani iki meng ibumu tok. Nang endi nggon, nang endi papan ibumu ki tak gawa ki mergane apa? Aku ki wis ora duweni rasa tresna nang sapa-sapa. Nggih, leres Bapak Ibu menika, Bapak Mito menika saestu dalang ingkang alim sak Tenang kuwi. Indonesia Yo ngono Raya. Pak e dilem yo Nggih, ngono. panjenengan ngertos alim menika napa? Apa? Angon limpene bojone. Alah, ora. Piye akhire ora konangan. Nggih to, Pak? Ya. Ya. Kocok Pak e. Dadi Pak e nggih saestu alim nggih, Pak. Heeh. Nggih. Isin lho karo tole kaset kuwi isin. Nggih. Isin karo calon mantuku. Apa gak ada calon mantu? Lah kok Nita. Kita kok gede-gede. Nggih, kula dongaaken mangke saged bagya mulya salaminya. Tet katet. Iki padha. Soalnya Pak iki manut sapa sing dipilih waton iki tentrem besok mbok menawa wis lulus le kuliah dalange yo apik sapa sing dipilih ora piye-piye ibarate kaya dene kebun nusu budel waton petungane genah desane yo ora kenek di langgar ngono manut karo para sepuh hitungan wong Jawa utawa Majapahitan. Oh, manut Tet. Manut kali bapak ibu nggih. Dadi lek arep duwe siri-siri iki teko karo bapake, "Pak, aku duwe pacar kono desane iki." Teko kono kelairane apa kok tak otak-atike. Mergo lek rai dadi dalang kan dukun. Nggih, nggih, Pak dukun Minto. Pokok senes dukun anu lho. Ya, aku ora kira dukun teko anggap dukun cabul ngono wae. Ya. Pancene gedhe dayane. Aku semayanan karo Mbah Tulus karo Mbah Kasun. Mbah, benjing lek pun jenengan nggih pun yuswa paling sepuh kula nggih ngoten benjing mendita kalih kula. Nah. Saya Apik yuda ya apik, tresna ya apik ya. Tresna ki mergo kulina kok. Iya. Nganti tembus jroning sing koe Pak Edi. Da da. Nah, niki riyen to, iki mbiyen to. Pit? Aku nek iso cengkok iki karo Pak E arep dihadiahi. Wis jelas. Saiki aku nggak dihadiahi. Lah wong tak hadiahi ya emoh lho. Lemah wong kok tak budi. Lah sing diweni aku dek kuwi. Sing diweni aku dek Ini paling mboten iku hadiah sing sae ngoten lho, Pak. Lah cawet apa kurang apik sak lek ngethukke coba. Ampun. Wis oleh hadiah ditokke pisan mlayu penak-penake wong. Jangan menilai seberapa harganya. Lah. Oh, ngoten nggih. Nggih, tapi nek kula mangke kan jenengan mboten ngertos. Hah? Nek hadiah niku nggih sing paling tidak tak pakai niku kelihatan ngoten lho. Loh. Ya dipoto. Benar, Bapak. Loh, rasa berterima kasih Pak E sudah saya pakai nih, saya foto untuk penjelasan bahwasanya Pak E ngerti. Ngono kan ya wis jelas toh. Pak E, rasa pun izin kalih Tadet. Hah? Rasa pun izin kalih Tadet. Tak kon mending ngrungokke. Aja tiru-tiru kok minta mbok hadiahi kuwi. Urung, tapi terus dadi malah ngungkuli Pak E. Loh, kelucuane lho. Kelucuane. Saben bengi ora turu. Aku mau bayangke 2 tahun kasih piye ngono lho. Lah napa, Pak, sing Lah nek tamu ngono ku kon pun Mbah Minto kula ingkang sowan. Niki betahke kula napa Tatit? Tatit Mbah Minto nyisih. Ha iya. Kelingan manik nala. Ya. Kaya ngapa? Saya Tresno Meet in SGI Sekar Gadung Indonesia. Kaya wong kang ndang nguyuh. Wah, anggere wis krungu buka celuk ya wis kudu turu wis. Ha iya. Saya Tresno. Ya kaya apa diangkat nduk Dayu. Kaya wong kang ndang nguyuh saben bengi amung ayo. Ya oh. Yeah. Sulis, Mbak Pipit Lenggak, Mbak Kunjung, Mbak Luki, Mbak Lilis Karmini, Mbak Dian, Genti Jumeneng. Yo! Awas. Yo. Yo, dangdut sing merantak. Yo. Tampil bojo Mas Jo Klitik Jo Kluthuk, monggo Mas katuran munggah panggung makplong Mas, makplong yo dadi. Pratibha Lintang kamulyan nipone dadaku, sing lali wis eling karo aku, gelem mulih, gelem bali ning omahku. Sehat selalu, sehat selalu, Bapak. Janur gunung rasane gumung sekang, ora rugi rino wengi nggonku nyuwun. Matur nuwun, pancen iki sing tak suwun. Siap rasane yo makom. Sehat sehatipun, sehat sehatipun, barakallah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Matur nuwun pangapunten. Orang nyetan dulu. Rasa jero dadaku, rasa jero wis ora nunggu siraku, saiki wis mari ngeluh. Apa rasane jero dadaku, rasane wis ora dadi jantungku, saiki wis mari ngeluh. Dan kali tambah siji ya rasane, hey hey hey, yo maklum rasane kepriye ya rock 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 sekali. Rasane koyo kebukan kamu yang aku selalu wis eling karo aku, gelem mulih, gelem bali karo aku. Rasane yo maklum, rasane rasane jero dadaku, rasane maklum atiku, wis ora dadi jantungku, saiki wis mari jantungku. Rasane jero dadaku, rasane maklum atiku, wis ora nyebut siraku, saiki wis mari kangenku. Rasane hey, rasane rasane koyo ketikan sekali wis eling karo gelem mulih, gelem bali karo aku. Rasane yo maklum, rasane Jadi bersama Gudo. Spesial sebelum lagu Korea. Ayo, terima kasih. Sebelum selesai. Aneh sesasi balapan. Selendang gawa keplekan. Ayo, ejes, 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 penting beres ojo cengengesan. Pabrik sedih kok malah Alhamdulillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbah nuwun Mas, minta pun dene tombo kangen kula kalih Kyai Ponorogo. Dalu niki saged sowan Kyai Ponorogo ton yo mboten adoh saking omah. Alhamdulillah Kyai Ponorogo jer dalu niki tesih remen gelar budaya Mas. Elok Mas. Nggih, insyaallah insyaallah menika dados ngamal jariah ingkang sae dijapai dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Cinatet sedaya niat kajatipun dalu niki ngentekke ragat golek nikmat, insyaallah sedaya tebih saking laknat dipun syukuraken wonten ing ahli sunah wal jamaah slamet dunya wal akhirat. Nggih, tur yo kena diarani ngibadah sedekah. Krana napa kejaba menghibur diri warga masyarakat ingkang wonten lingkungan RT 02 RW 01 Dukuh Kroyo, Desa Nggelang Kulon, Kecamatan Sampung, Ponorogo. Iki go menehi berkah karo pedagang kaki. Amin amin. Niki sing saged dipun maksani sedekah tu lidah il balak. Niki sing diarani sedekah ki ngedoke balak ngeten niki Mas. Temen Mas, niku pancen yo jelas. Saestu mula dalu niki muga-muga wayah maghrib budal sembayang menyang kali jo nyangking timbok. Ayo mumpung si urip sregep-sregepan nanggap wayang, sok nek mati ben munggah swarga. Mergo wong ngibadah ki ora mung melulu utawa mligi babagan salat, babagan poso, nadyan to iki nggelar budaya uga mujudake perangane wong ibadah mergo nyenengke wong sing semene kae. Lah niki lho Mas Nutuk, senenge ngeten niki lho. Acara bengi iki lak menjadi rekor muri dengan acara apa? Dengan acara ngresmekne omah anyar menika. Omah anyar matamu. Kok iki acarane iki syukuran. Lah iya loro RW 1 ana ing Gelang Sampung kok iso. Ora ngresmekne omah anyar iki. Ngampun wae. Ya sok insyaallah bakal nular iso nanggap wayang. Wong jenenge ra terjadi iki ora kena. Apa sing diniati sing penting kuwi ikhlas tur niat. Aja nyawang pira-piraning ragat. Ning sing penting nek jenenge amanah kuwi tetep dilakoni ngono lho Mas. Monggo jenenge rezeki diarep-arep ora teko tinggal turu malah dibutuh kuwi yo. Teko nggih leres-leres Mas. Ngomong sapa? Hah? Tanggo kuwi turu malah bablas kok iki. Kowe iki yo ngerti ya to, mula kabeh iki sregepa ndonga. Ngeten iki lho Mas, nyapirsani. Masya Allah, nyuwun pangapunten kula nyuwun pangapunten apa aku lagi munggahe pegelku gak umum kok. Lah napa? Bojo tibae lah kok dagelan tambah sitok iki mau. Sapa? Pak Dene wae. Walah. Lah ya kuwi enek jok kritik jok kluthuk lah sing nusul kerti jo ndledek. Dadi ndledek kuwi rono. Mbah iki mau penikmat budaya. Saking senenge nusul Mas Minto, nyuwun gendhik. Kene iki ora kok mung nyuwun tok ning tetep gawe bisaroh nyatane ya marwi Mas Minto. Amplope gowedhi tak blok tuwipi sisine 1000 mbuh-mbuh. Iya. Aja disalah sing penting lak tresnane teng budaya Mas. Masyaallah. Pokoke dalu niki kula seneng, Pak. Lho iki lho sing mirsani kene delon masyaallah. Kula tak lho, kula kok ning kene tok tibake. Wah, sing iso tewel 40 biyane, Pak. Piye to piyayi Ponorogo ki jumenake, Mas Kula Minto? niku suwi mboten teng Ponorogo, Pak Minto. Dalu niki saged teng Ponorogo ndereke jenengan niki alhamdulillah. Kula dongane muga-muga sedaya warga masyarakat Ponorogo menika sedaya insyaallah panjang yuswa, Pak. Amin, amin, amin. Kula niku babat bibit kula niku teng Ponorogo biyen. Alhamdulillah. Oh, Sopo? lho, kula biyen Kowe iki anggere muku mayang nang Kediri. Nuwun sewu, Pak Minto, babat bibit kula menika wonten Kowe Kediri. kakean. Mayang ning Tuban, nuwun sewu, Pak Minto, babat bibit kula menika saking Tuban. Kak, kak iki Kok malah dadi wong lecet lho iki. Ora, Pak Minto. Ki mbok picek lah aku. Kula niki lek ndadak wonten pondok, kula niki beton pondok iki. Pak Minto lho, iki cerita Pak Minto. Ponorogo itu sakral, Pak. Amin, amin. Siswa budaya buyar ki main ning Ponorogo. Nggih, teng alun-alun. Lah kok Wahyu budaya ketoprak gedhi niku kan wahyu ketoprak gedhi ki loro to, Pak. Siswa Wahyu budaya karo siswa budaya. Siswa budaya buyar itu ya pas main ning Ponorogo. Terus? Wahyu budaya buyar itu ya pas main ning Ponorogo. Iya. Sakral, Pak. Nek aja ngomong dagelan buyar lho ya. Gak. Bahaya niku. Lah, kula niku, Pak Minto, niki nang history. Kula niku mbiyen iki babat bibit kula ya ning Ponorogo. Wah, Dadalah. Kula niku pertama kali melu wayang nglerek wedok ngetan niku nderek Mas Prayit main teng alun-alun, bayarane 200.000 didum wong loro, kula karo Kritik niki. Alhamdulillah. Ya. Niki picek lho. Iya, aja mbok sawang perkara ditene lak nawai Nah, niate, Pak Minto. Akhirnya begitu kula niati kanthi ikhlas pengen sinau babagan dagel ning wayang, alhamdulillah ndereke Pak Prayit ning gone Ponorogo. Kira-kira tahun 1928. Niku apa to kuwi? Kok suwe men lho kuwi. 1928. Kuwi lak ya jamu jago ya, Pak. Ya jamu jago ya, Pak. Makane lek arep pentas ning Ponorogo ning wilayah kota, iku aja lali sampean anu Jarok. Ngebel. Loh, kula iki ngebel seminggu pisan lak niku, Pak. Nyuwun lantaran Kok ning nyuwun piye? Balai Batur, Mbah Balai Kok Batur. ngapa to? Kula niki seminggu pisan teng ngebel, Pak. Donga. Mancing. Kula Saurunge mancing iki kudu ndonga ning mae Mbah Nyai Latung. Bapak kowe ora tak dongani yo dongani. Sampeyan kene dikandani wong tua manut to. Wong tuwa ki tutur sembune kuwi mesti apik. Nah, kuwi dirungokake. Ngono lho. Aku ki wis tuwa, kowe sik bocah. Nah. Dadi manut karo wong tuwa. Dadi sakrone bocah ki manut karo wong tuwa, aja sak karepe dhewe. Pak, niku biyen, Pak. Siksa darani nuwun sewu. Ya, kebo nyusu gudel. Nah, saiki gudel nyusu kebo. Kok iso ngoten? Lah iya, gudel nyusu kebo. Lah nggih. Saiki kebo nyusu gudel. Kowe ra mencak-mencak lambemu kok. Saiki ki nek wong tuwek ketinggalan zaman, Pak. Cah nom-nom sakniki, bocah-bocah sakniki niku zaman era Gen Z. Niki era-era milenial. Niku lek awake dhewe ora ngerti, bocah-bocah ketinggalan, Pak Minto. Lho. Nuwun sewu jenengan contone. Oh, jenengan nek nuruti jenengan. Oh, ngetokne wayang ngeten iki ora disyuting YouTube, ora gawe TikTok. Lho, sapa sing ngurus jenengan? Ora ngerti. Ora ero. Tone Mas Minto ki mriyaki lho. Lho, nggih lho mboten mriyaki apa? Sampeyan iki dalan sombong kok. Lho, Iki lho sing gak penak. Ora penak pijet. Ning ngendi? Eh? Kok kaya wong kejulinu kok pijet. Kok iso ngomong lek aku dalang sombong ki dasarmu. Lho, nyatane ditanggap malah madhep gebuk ora madhep rono sampean. Ora sombong lho sampean. Dadi sungi madhep rono. Lho, itu tak kalau sampean rumah. Aku pilih mlumah. Iki anu kok, Mas Minto, nyuwun pangapunten. Sampeyan ki tak anggap Sampeyan ki ora kaya Ponorogo lho, Pak Minto. Tulungagung iki lho sewu. Biyen ki ramene wayang sadurunge Tulungagung Ponorogo, Pak Minto. Tanah subur kemajuan zaman nun sewu, kemajuan tata kota, tata kabupaten niku Ponorogo, Pak. Lemah lho. Lemah iki subur-subur, Pak. Aku ngerti kok mergo awakmu bibit bebet-bebete kan saka Ponorogo. Lah, Iku biyen, Pak, tapi sakniki nun sewu. Secara pertanian itu Ponorogo itu menjadi barometer percontohan pertanian-pertanian seluruh Indonesia. Saya letak pertaniannya di mana? Letaknya di pegunungan? Kok pegunungan? Niki sak nggon ditanduri mesti cukul, Pak Minto. Contoh, contoh. Jenengan ning sawah nandur apa? Pari, Pari. Pari wis umum. Jagung. Jagung ning arep omah nandur apa? Lombok, Lombok, terong, Ngriki iki lho ditanduri apa cukul, Pak Minto. Kok saged? Terong pe cukul gedang karo klopo niku lek ora Ponorogo niku. Lho, Dagelan ki nek mantan maling ngeten iki. Paling mentok-mentok saya udah. Kae ki nggih sesaji, mula wong Jawa ki apike ngeten iki. Ya, nggih, ya sesaji. Ben kowe ora dipangan Bathara Kala. Lho, wong Bathara karo aku gila. Sesaji kuwi penting. Mula sing jenenge nun pangapunten, Pak. Nah. Niki tuwa ning tuture ra iso digawa niki. Kyai kene kyai sepuh duwe kasepuhan Wih, tur jeru akeh adimu. Dadi cekake kowe iki tuwa-tuwa sebrabas kakek nampak tuturku ora kena digawa. Mbok disawang sampean karo aku ki sapa? Terus Nah. aku ya apamu? Mosok ora aku ditali, aku masku ngono lho. Iya lambene. Lara lho. Nyuwun pangapunten lho. Nah. Wong sing diarani sing dilenggahke lak sepuh-sepuh, disesep Kan kanthi biyen iki nek dilengane sepuh-sepuh lek enom iki mesti dienggo dhewe. Iya ning menghormati sing sepuh. Sepuh. Tegese nyapa kok wong Jawa ora ninggalke sesajen iki sebabe apa didelok. Nyapoke kok dincepi gedang nyapa. Mergo dicepi bojomu ning kowe kandu-kandu. Niki lho nggih to. Domongi kula nek kalih panjenengan ceketa lho, Pak. Ya kuwi ana sopi ora kok ning nggih pajangan tok. Gedang menika insyaallah gegayane warga masyarakat mriki oleh pepadang saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah kuwi lho lambemu iki lho maksudku. Dene ya iso. Lah terus Gedang ki apa gedang? gedang menika napa sing dijakah warga masyarakat mriki muga-muga gegayane oleh pepadang saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah kuwi lho lambemu ngene iki lho sing tak senengi ngene iki lho. Gedang kuwi mau apa kuwi? Mbok ceklek itu iki dah. Nesu ta domoki. Kejaba gedang ana apa? Tebu. Tebu. Tebu menika mantep ing kalbu, Pak. Iman kudu kuat. Gusti Allah menika muwi pangapura marang umate sak dosa-dosane sak bejat-bejate menungso sak nakal-nakale menungso yen sok ben sadurunge mati yen beliau nya tobat insyaallah bakal duwe pangapura marang Gusti Allah. Ning sak bejat-bejate wong menungso ora duwe iman bakal dilaknat karo Gusti Allah. Lah masyaallah iki lho. Dadi kalau tebu menika mantep ing kalbu, Pak. Mas Didik. Jadi yang meletek ya matanya. Lho lho niki mondok Pak. Kok matanya meletik gitu Pak Pito? Lah Anu kok Pak pikirane. kok pikirane, pikiran gelo bocahe. Omonganmu Kok matanya meletik itu sih makan sok. Omonganmu kok omongane kaya Dijangkepi karo bujeng. Bujang menika mlebune kudu kenceng, Pak. Tegese niat kajate warga mlaku iki kudu dikencengne. Yen iya iya yen ora ya ora. Bujang tumas. Tuh meski mlebune kenceng metune lemes. Iki Tegese metune ngene. Harus ada segi penghinaan. Tegese metune lemes ki aki kudu lemes, Pak. Wong ki sabar innallaha ma'asabirin. Wong sabar menika kekasih Gusti Allah. Insyaallah wong sing sabar, insyaallah sing wong sing ikhtiar, insyaallah bakal ketemu mulya mulya donya lan akhirat. Amin amin. Kenceng dalam arti memberi semangat, Apa tapi tuh? artinya kudu tetep Lho nggih to, Pak lemes. Pito. Nggih, lemes atine. Lah kae kok ana kae Kambil. lho kambil piye to? Cengkir kae lho. Cengkir menika kencengno anggonmu mikir. Lho lho. Heeh. Gitu Pak Pito. Iya. Pak Pito. Iya. Kono ki yo Aku ora budek, aku ngomong aku yo ngangen-ngangen ngono. Pak kalau kan ora buka dompet. Yo, mangkene njaluk obat mripat lho. Cengkir menika kencengno anggonmu mikir. Tegese kencengno anggonmu mikir ya mikir keluarga, ya mikir Gusti Allah, ya mikir masyarakat, ya mikir Gusti Allah. Iki sing iso dalani hablum minannas hablum minallah. Lho, yo karo Contohnya koyo ngeten iki, Pak. Sik, sik. Wis muni hablum minannas hablum minallah iki piye artine? Engko tak WA. yo dijelaske. Iki rasane buka Google Pak. Hablum minallah hablum minallah. Tegese ya hidup bermasyarakat ya marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ayo ngerti ngono dijelaske. Lho kene Pak, kowe centak-centak ning masjid. Usih kene kene rasane iki kene lho. Aku betul. Lah iku kono ae ben. Tak ora mbok puluk yo. Lah wong ning kene wis saged kok ngono iki. Lah muluk kok rai. Lah iki lho Pak, lah iki. Aku yo muni nang muluk rai. Ora iso ngono. Ngono. Tegese ki awake yo manbang marang sing kuwasa, jentak-jentit ning masjid yo kudu srawung karo warga masyarakat. Nek wong ning masjid kok jentak-jentit salat kok jentak-jentit ngono lho. Wong biyen iki nek ngarani jentak-jentit Pak Minto. Lah kene mau salat kok ora ndatangi-tangi lehmu sujud. Loh, ngawur Tawaduk. Tawaduk dasmu iki. Kusuk. Kusuk gundulmu iki. Lah apa? Untuku ketelu sajadah kok. Wontenipun cengkir kenceng olehmu mikir. Mikir, Pak Minto. Gedang gegayane bisa padhang, tebu manteping kalbu. Kalbu. Kae ana disampiri pari. Pari menika saka tembung par menika paringono. Paringono mulya warga masyarakat mriki, paringono mulya tegese niku muga-muga warga mriki gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sadang mangan tuing papan. Nyapa ada pari ning ngono lho. Loh. Pari pariwisata ning Kediri, dadi pariwisata ning Kediri ngono ae. Iki meneh Ponorogo Pak Minto. Ponorogo. Tak juga Ponorogo. Aja nesu to. Rini kok saka tembung ning kene ae rasa dadi. Ning kene wae wong sane ya krungu. Lah. Rina rina wengi, Pak Minto. Warga Mekak Ponorogo ing dalu menika njenengan pirsani. Rina wengi tansah ndedonga marang Gusti Kang Arya Jagat. Nyuwun, Pak Minto. Sopo? Lho, wong-wong. Wong ngerti. Wong Ponorogo. Ngerti kowe. Ora. Lho, tapi imane kuat, Pak Minto. Tegese buktine ngeten iki. Sedaya menika sami mirsani melek, mirsani wayang. Wayang menika apa melek paling abot menika tirakat melek, Pak Minto. Lah kene kok Sing kandhane menika tirakat, Pak Minto. Paling melek iki abot. Lho, abot, Pak Minto. Lah bojomu kok melek terus? Ya melek terus kok omahe tak dol sama. Niku, Pak Minto. Dadi niku penting, Pak Minto. Pancen bener, Mas Dede, apa sing dingendikake Mas Sony. Mas Dukludu. Sony. Sony merek sempak to, Pak. Lah iya, udah kan merek sempak iki kuwi. Lah iya, kok kaya Mas Minto iki paling ra toko Mas Minto apik. Apik. Toko elektronik Mas Dwi ngono ya apik. Kok Sony apa iki jeneng kok ora pas iki lho. Dadi aneh wedine kabeh ya. Nggih, Pak. E. Kula niku nuwun sewu. Mas Minto kok didekne rono ki ngendi ki? Pak Mas ndi? Kulon. Kulon, nggih. Kulon, kulon. Nyapa kok madhep kiblat? Ngulon kuwi basa Indonesianya apa? Barat. Barat ki saka tembung bare ning akhirat. Lho lho lho. Dalange bare ning akhirat. Aja nek kok dalang kabeh ki sok ben budale ning akhirat, apa jenenge temune ning akhirat. Tegese wong urip ning alam dunya, ayo to tumindak sing Wingi nek dagelan negeske ngulon barat sok bare ning akhirat, bar kuwi langsung. Langsung pripun, Mas? Langsung ning akhirat. Ora iso, wong KTP ku seumur hidup kok. Lah yo kabeh yo tetep mati nimbalan kok iso. Tegese bare ning akhirat, Pak, kita sebagai duta wisata, duta budaya, duta edukasi, insyaallah jenengan bakal nemu kasuwargan. Amin amin. Madhep kulon. Nek kulon ki apa? Barat. Barat bare ning akhirat. Saiki sing burine geger madhepe ngetan. Timur, timur ki saka tembung ati-atimu nek mun jaga umur. Loh, ana timur ati-atimu jaga umur. Umur sing enom ayo sinau sing becik. Lah nek lor kuwi utara. Utara ki urip hanya sementara. Loh, paribasane wektu ki mung sak kedheping mata, Mas. Dek ini ora iso dibaleni, saiki dilakoni, sesuk ade ora ngerti. Loh, kemarin adalah kenangan, kenangan sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban. Jawaban. Elok bocah iki. Ana lor ana kidul sing diarani selatan. Selatan ki selakno anggonmu slametan. Contone desa mriki, RT mriki, lingkungan mriki. Niki sisa diarani slametan, nguri-nguri kabudayan dimen kabeh bisa slamet, slamet donya, slamet akhirat. Berarti sok RT 2 RW 1 iki mesti ana sing nentenke. Mergo niki dunia tidak belum baik-baik saja. Israel perang, Amerika perang, Iran perang. Pejabat akeh sing korupsi. Pejabat akeh sing korupsi. Iki donya rung tentrem, Pak. Besok menika donya bakal tentrem. Yen ana rasa karo mlaku sing kene wae. Besok donya bakal tentrem. Donya bakal tentrem yen ana jumudule satria piningit. Lah nek iki jelasno. Yen wis ana jumudule satria piningit sing metune jam 12 bengi bathuke katon cumlorot. Kuwi apa, Mas? Wong nyul kodhok. Menika kowe tak tono ndasmu to. Iki ngomong kuwi dadi. Nek ngrungokke para sepuh temenan nampa wejangan saka. Kowe tak tono terang mau lor apik. Utara urip banyak sementara, mbok tiba-tiba jumudhuling satria piningit. Lah iya kok tekane kok rita-rita suwi iki. Ya wong nyul kodhok kali wong berdiri todot. Iki ngah tumur. Iki pokoke terima kasih, Pak. Ngeten iki lho. Saking Korea, Pak. Lingkungan iki wayangan digelar sing nanggap wong apa beliau-beliau TKI yang ada di luar negeri. Bener. Ini yang bisa dinamakan bahwasanya pahlawan devisa negara. Nah, kuwi dicontoh, Mas. Dadi anggaran negara nun sewu iki ya akeh saka pahlawan-pahlawan sing apa jenenge sing saka devisa negara. Sing nyambutke ning luar negeri. Nggih. Bojo kula niku nggih TKW, Pak. Weh, tenaga kerja wanita. Tenaga kerja wayang. Lho, bojo kula. TKW iki tenaga kerja wanita. Bojoku tenaga kerja wayang. Nggih, anu sungsung bebok, Pak niku. Bojomu. Bojo kula mbiyen teng mboten nek guyon. Bojo kula mbiyen TKW niku teng Hongkong, Pak. Heeh. Pase ning ndi kuwi? Ning Makau. Oh, apik ning nggon keramian kuwi. Iya. Bagian baby sister. Mboten judi. Iki mbok menghormati Pak Polisi to, blok goblok. Oh, Pak Polisi lenggane jenenge ora mengedukasikan, jenenge meracuni masyarakat, jenenge pekat penyakit masyarakat. Nah, kuwi dirungokke. Kok iso main mbok unggulke. Kowe nek nganti Pak Polisi iki masuk ke ranah hukum undang-undang judi, papunten, Mas. Kowe kena 303 KUHP. Nah, iki lho rungokno Iya, ora wedi kowe. Judi ki 303 KUHP. Ngantek di penjara. Penjara kowe glundung semprong iso 10 wulan kowe. Oh, ora iku sing lebur saku lho. Wong biyen wis lebur saku lho kowe. Kowe ora ngerti kok riwayat kok. Wong kowe akhire nek 3 wulan to biyen. Nah, rasane piye Iki lho. Rasane tekono. Kowe layakno lho. Ketok cangkeme sasar. Rambut gawe. Nah, nembak dhisik ya, Mas. Betul iki lho, nyambut gawe dadak ngurusi privasi iki. Layakno begitu kene ngomong judi kowe langsung nyaut kowe tahu kok. Mas, pangapunten Mas. Nah. Di penjara Pak Mito, di penjara. Neng Surabaya neng Polsek Mendut. Iya wis. Mendut terus dilayar neng Medaeng to Pak Mito. Nah. Neng penjara ini lho. Neng jurusi lho. Tak besuk lho. Terus Pai yo lakon kok mangsane. Nah, pundutane Mas, pundutane iki mau nek ngersake pepeling, mengko dibablaske neng Gudril. Siap. Nah. Sinten Pak? Mriki seneng gending lho, Pak. Iya. Saestu. Pepeling kaya apa? Salah siji ngadeg Mbak. Goleke sing rada langsing wae, Pak. Hah? Sindenmu enek sing kakean tanggapan wis mongan mangan tok ora kontrol kok MBG. Widya. Ngono sing iki, Pak. Pak, Widya, Widya. kiai kene nyuruh wong bak Niki bari-bari. sing kidul dhewe. Widya. Lho, lho Pak Mito. Aku. Kidul dhewe. Ripakmu kidul dhewe iki lho. Oh, Iki iya. ngerti nek hawa. Ya, Mbak Mita, Mbak Widya karo Mbak sapa iki? Papat ngadeg Oh, ngadeg. papat. Cepet nalongso Samane Yo. urip pancen nangel kudune ra usah ngomel ati kudu tetep nyambut gawe karo seneng ulah kaya peteng yen ditompo ya ditempo. Lambemu ya pas lindro tenan. Aku kulino melu judul kok. Bangsamu. Iki tanpa bawa nggih, Mas. Sik Mas. Yo kudu nek bawa Pak, ora nek bawa mesti sing ndang sampean kok. Ora tegese iki sing mbawani kendhe. Iki cara desa apik, Mas. Hah? Iki cara desa nang Gilang. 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 Bocahe tan kaya sing kaya pasuryane Gilang. Heeh. Kula tembe Gilang. Nek iki sampung. Sampung niki, Pak. Nggih, sampung. Paling boten sampurnakne Krisna mesti bakal rampung. Heeh. Nek niki paling boten sumorata. Kok sumoro? Nggih, sumsume akeh mesti bakal rata. Oh iya. Nek niki paling boten nek delok niki jetis. Jetis. Nggih. Angger dipijet mesti bakal ngitis. Mas Tutut nek pojok dhewe iki cara desa ndi? Kuwi cara desa Dung Banteng. Gedhi men kok iso mbok kok Dung Banteng. Kuwi gawangi ruduk. Jale pepeling jale. Ya. Langsung buka saka ketipung. Dados ya. Ini Dok, niki Dok. Rantak. Subur. Melo lale. Ngadekan yo. Ayo sing loro. Pundutan saking Bapak Mulyono lantaraning Sumoroto Walang kekek. Ya.